Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wicengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Shodiq Makmun ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Zainur Rahman ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Abu Sofyan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu mboten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng keluarga besar aparatur pemerintah desa Kalibenda. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, panjenenganipun Bapak Sarwono atau yang mewakili rawuh Pak Lurah sakwetawis dereng. Pak Lurah Sarwono selaku Kepala Desa Toya mewakili beserta jajaran perangkat Desa Kalibenda, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kalibenda, mugi-mugi berkahi pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Bapak Eko Budiananto. Kudu cetha lek ngucap, aja nganti salah. Soale wau ketua panitia boleh pidato sambutan lama karena berkontribusi. Bapak Eko Budiananto dan seluruh keluarga besar RT 5 RW 1, saya minta tepuk tangan dulu dong. Setunggal RT ning Masya Allah nimbali kula nunggune niku sekitar 2,5 tahun leres. Jan kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning. Mila semangate RT gangsal RW 1 menika Masya Allah mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar.
Mudah-mudahan sedaya keluarga besar RT Gangsal RW setunggal dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah, rezekine tansah barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur ugi dipun paringi sehat panjang umur, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kalibenda ugi keluarga besar pimpinan Ranting Muhammadiyah, keluarga besar pimpinan muslimat fatayat ugi mboten supe dumateng Aisyah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng GP Ansor rencang-rencang Banser mboten supe rencang-rencang Kokam saking Muhammadiyah Linmas lan sedaya Karang Taruna. Wabil akhos Ibnu IPPNU pemuda-pemudi Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten Kalibenda ingkang kula banggaken. Mboten supe dumateng Jamaiyah Maulid Simtudror ingkang kula hormati lan sedaya para tamu undangan ingkang masih berdiri ngadeg ora keduman panggonan, senajan duduknya lemprakan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Oh nggih iklan disit matur nuwun nggih. Ala tumplek kabeh nggih Bu nggih. Nggih ampun grogi Mbak Tukini ya mah. Mbak Ratna nggih alhamdulillah lah tumplek maning ya. Matur mbak nuwun alhamdulillah. Siji loro telu alhamdulillah beningan kabeh kaya radiator. Niki diparingi wedang sampai 3 botol tanda makmure RT RT Gangsal RW setunggal, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Bisane diparingi wedang mung 3 ben ora udan Bu. Soale menungsa niki pancen dasare senenge ndersula. Ndersula ngalualah, diparingi panas ndersula, udan yang ndersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan kethek ngilo. Sampai-sampai niki kok diparingi terang wau sonten sempet grimis nggih Bu nggih. Ke mesti panitia RT Gangsal nggo rasan-rasan nang masyarakat. Jan RT 5 dan jos banget ya. Wong mau sore udan kok ki nanggap mumpuni terang. Jajal ke anu panitiane nganggo kiai dukun ngendi ke. Saumpamine dalu niki kok diparingi udan, mesti panitiane ya nggo rasan-rasan nang masyarakat. Jan melas temen ya RT 5 larang-larang nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ge panitiane kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Mulane tek pikir-pikir lebar salat Isya niku kan paling enak nyekel remote, goreng bakwan, scroll TikTok karo pijet-pijetan. Nggih Bu nggih. Nun jenengan kak koroyo-royo tindak rawuh wonten mriki. Malah duduke praktis, bokonge nglemprak sikile atis. Secara kasat mata nafsu duniawi paling enakan tiduran turunan nang omah. Tapi berhubung masyarakat wonten RT Gangsal
ya ana NU, ya ana Muhammadiyah. Guyub rukune masyarakat wonten mriki Islame kuat mergo sadar jebule pancen menungso dugi teng alam dunya dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Berarti pulang tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita tekane dalam keadaan sing apik, mestine balik maring ngarsane Gusti Allah ya keadaane sing apik-apik. Mulane kenging napa RT Gangsal gene ngontenaken pengajian Masya Allah, pantesan angger wau panitiane ngucap ngendikan biayane akeh moprol-moprol warga RT Gangsal nggone swadaya. Lah bayangna tukul kembang dalam waktu semalam. Kowe nganti dhuwur lumut be pati grantung. Iki dikonsep matenge pol. Urung maning kowe bener seng ganteng-gantenge Akhinal Kiram Bapak Kiai Sodik Makmun. Sing dipasangnya gambar nyong. Ngapunten Yai non sewu, jenengan kalah hayu kali kula. Nyong anu wadon soale nanging matur mbanun Pak Yai. Kersa rawuh amberkahi pengawasan warga RT Gangsal. Soale kula niki mboten kiai, mboten bunyai, kula niki namung mandan santri. Karena tesi mandan santri nggih nderek-nderek tabarukan Kiai. Kula wau jenengan lagi foto-foto nggih. Jenengan wau mriksani nang gambar kowe. Lah nggone foto-foto nyong ngurung ditawani nginu macan. Yakin kula gokin ya Allah. Dan RT 5 dume wis bayar kok wis bayar kok iki kowe. Nyoyam batin. Wong sing dibayar ya kantun meneng bae nyong. Jane yang batin lah nyong berarti nang kene dibayari nggo foto-foto. Jenengan foto-foto sibuk lah pating criet banget Bu ya Allah. Jan wong wadon pada doak-doak kabeh. Kula ngaji. Niko Pak Kiai Sodik lagi ngaji. Baik Sodik napa Sodikin nggih? Pak Kiai Sodik lagi ngaos karo mirengaken. Wong jenengan ngrungokna nyong ngrungokna. Wong nang kana kupinge nang kene nyong. Mulane kula niki mandan santri. Karena kula mandan santri RT Gangsal sing danani, kula jenengan diajak golet ganjaran bareng-bareng. Kenapa diajak golet ganjaran? Soale pancen zaman sakniki wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng keton pada bae. Tulak tak ulang maning nggih Yusartina, halo. Nggih, monggo-monggo Pak Babin Kamtipmas, monggo-monggo. Derek pinarak monggo nggih, monggo-monggo. Ngapunten nggih kula nggone ngaji mandan kegasiken Pak Babin Kamtipmas. Kula sing kegasiken napa jenengan sing telat? Oh, polisine sing telat. Matur nuwun Pak Polisi, pancen dadi polisi kudu sadar diri pancen. Jenengan sing telat nyalahna nyong kegasiken. Monggo-monggo pinarak, alhamdulillah. Lengkaplah sudah ono linmas, ono kokam, ono banser, ono polisi Babin Kamtipmas. Perkenalkan Pak Babin Kamtipmas niko banser pihak keamanan saking Nahdlatul Ulama. Sengganteng-gantenge polisi mentok niku Jenderal bintang 5 wis mentok. Lah nek banser kok wis nganggo bintang 5 nganggone bintang 9. Puyer belewat. Mulane nek polisi disebut abdi negara. Kenapa disebut abdi negara? Karena sing arep-arep gaji. Ngabdi niku wis ana pamrih. Contoh, kula ngabdi tenggone sekolah SMP. Karena ngabdi masih menerima gaji, termasuk Pak Polisi, TNI disebut abdi negara karena nggone ngabdi untuk negara esiana pamrih ngarep-arep gaji. Lah banser wudu abdi negara, titele wis luwih dhuwur ketimbang abdi negara, disebut berhikmat. Saya ulang, berhikmat. Wis ora ngarep-arep pamrih malih. Boro-boro ana gajian banser
Boro-boro bayaran ngepam kayak gue rokok be kadang-kadang ra metu acan. Boro-boro rokok wong yang ditawani nginum be ora miki. Ketunggul foto-foto gue. Mbak Ayu Siti, Mbak Iroh barang gue mikinya. Mboten masalah wis mbayari ya sekarepe dhewek ngono. Mudah-mudahan pengaosane dumugi pun acara lancar barokah Allahumma. Pak polisi walaupun rawe telat ya lagi dalam rangka golet ganjaran. Golet napa Bu? Golet ganjaran wong sakniki ganjarane akeh karo dosane akeh mlaku bareng kowe keton pada baik. Nyatane sing lakoni salat jilbaban, sing urung salat ya jilbaban. Sing ahli maca Quran mesti jilbaban, sing belas urung maca Quran ya jilbaban. Wong ahli sholawat dzikir mesti jilbaban, sing seneng ngerasani wong nganti nyinyir ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya ana sing jawab ora melu-melu. Sebab sing jilbaban solehah atine batin mumpuni. Unyong wong wadon apik kok jilbabe dibadakna karo wong wadon gatelen. Berarti jilbabe nyong sia-sia dong, ora Yusartina. Ibaratnya kayak iki Bu. Siang hari langit biru cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah niku terang glentang. Terang apa? Sepisan maning terang apa? Langit biru cuaca cerah terang glentang. Jenengan naik sepeda motor, lampu nang sepeda motor diagem siang hari, kan lampune ra penting-penting amat. Padang-padang ngapain ngurupna lampu? Ning senajan siang hari lampu diagem tenggene sepeda motor ora pati penting tujuane nggo ngapa ya rasa cilik ngati lampu nang motor dipruduli. Kenapa rasa mawi dipruduli? Kan senja kehidupan akan datang, malam akan datang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nang sepeda motor bakalan keton angger bengi kanggo padang-padanging dalan. Sami kali ganjarane kula jenengan. Hari ini ganjarane salat jamaah, ganjarane guyub rukun karo tangga teparo, ganjarane maca Quran, ganjarane puasa, ganjaran sing dikumpul-kumpulaken sepisan ora keton. Yang kedua, walaupun wis dikumpul-kumpul gedene segunung slametana, ora bisa nggo mbayari dongkelan sawah. Ora bisa nggo nyalon lurah ganteni lurah sarwono. Sing ora rawuh iki kira gerung ora apa-apa. Rawuh. Ki miki sing nganggo jas. Ora ngomong jenengan iki. Maafkan aku ya Lur. Ya Allah, berarti lurahe telat barang gue ngene apa? Pancenen kayak gue Lurah Sarwono. Udah berapa periode Pak Lurah? Oh baru satu ya Allah. Dari gering-geringnya memang urung balik modal kayak Lurah. Ora. Utukana urung balik modal. Lurah gering gue anu seneng puasa. Wingi bae nggone tirakat Rajab kuwi kawit tanggal 1 jan nganti tanggal 10 puasa terus. Wis ketenger sih sekang jlabete kumis. Maafkan aku ya Lur. Oh ora nanas jenengan ora ngerti ringnya. Dadi lurahe sing ngangge jas. Pantesan mau salah alamat. Lurahe nganggo jas nyong batin. Ki lurah apa pengantin sunat? Kita tekan apa gara-gara lurai sih lah. Tekan, oh iya. Ganjaran sing dikumpul-kumpul nak sepisan ora keton. Yang kedua ora kena nggo mbayari dongkelan sawah. Ning ya ora samawi cilik ngati. Jenenge ganjaran niku kan ibarat lampu nang sepeda motor.
pas diagem siang hari nang alam dunya ya ora pati penting. Tapi kan yang namanya malam kehidupan akan datang, senja kehidupan iku bakal teko. Sing diwastani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso ora bisa disangka-sangka, ora bisa dinyana-nyana, ora bisa diundur, ora sa dimajukna. Mulane jenenge pati tekane niku ora menurut alfabet hurufnya menungsa jeneng awal, mboten saking huruf abjade menungsa. Wayahe mati nggih mboten saged diundur, mboten saged dimajukna. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa, atau nyong keri jenengan duluan yang kono kan istak balik miki. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Sewengi dek nang jero kamar rasane kaya mung sedela. Kenapa? Karena dihiasi kesenengan. Jadi sepanjang malam nang jero kamar pengantenannya rasane kayak mung sebentar. Wong aku wis pernah nyicipi. Mulane bisa kandah karo Rika. Tapi Imam Al-Ghazali juga matur, sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Tapi malam pertama nih mayit nang jero kuburan. Peteng dodot ora karu-karuan, ora nono batir, ora teman. Lah disitulah lampu nang sepeda motor ngene ku ganjaran nggo padang-padange dalan ana ing kuburan. Secara simpel kados niki, anu ki ngajene arep nganti jam pira? Nyong perlu takon. Wong bawa khinal kiram babake sodik makmun mawon tanglet kalian dalem. Lah mumpuni arep munggah jam pira? Lho, biasane panitia ngunggahken kula jam 09.00 ya wis. Nyong kemudun jam 10 kados niku lek ngendikan. Kula nggih batin kebenaran niku Pak Yai, insyaallah mangke amplopnya saya bagi 2. Pak Kiai amplope nyong izine. Ngapunten guyonan Kiai ya Allah ora kepenak. Ngantos jam pinten mangke ngaji? Jam 1 bengi. Ya Allah, wis jeneng ora manusiawi. Kula munggah jam 09.00, mudune jam 1. Berarti ngajine 4 jam. Oh, jebule wong kali bendak khususnya RT 5 geragas-geragas. Ngaji nggone nganti 4 jam, Masya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba. Wasya'bana wa ballighna Ramadana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba. Wasya'bana wa ballighna siji wengi jeneng Nabi saweg sarean mara-mara katekanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane nggawa buruk putih kabana kedawuhan sholat sedina lan sewengi kabeh kaping 50.
sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Rebananya niki grup rebana dari mana? Dari Lesmana, tetangga desa berarti. Tes Haji barang mawon. Nggih niki saya sawer dulu nggih santri-santri monggo. Sekedik namung nggih nambahi tuku mie ayam. Ngatur nuwun sanget. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Niki santri nggih. Santri tapi mandanana sing tua setitik ya ora masalah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut maling nganti jam pira mau ya? Nganti jam 1. Jenengan teng mriki nganti jam 1 nyontek bali disit kaya gue. Mosok nggone ceramah 4 jam, mudah-mudahan manfaat barokah Allahumma. Pancen bener wong pinter karo wong cerdas jebule beda. Pinter niku merga sinau, pinter niku mergo belajar, pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku mboten namung karena gen keturunan. Cerdas niku dituntut karena keadaan. Cerdas niku kondisional. Nek kula jenengan niki tes urip nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata ge nyotakon karo sing esi urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nominal nilai harga niku lebih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung niku jawabannya wong pinter. Jelas dong bocah TK bisa mikir. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi ternyata Lurah Sarwono ora bisa berenang kecemplung blumbang. Elah melas relok temen ya Allah. Kering-kering urung balik modal kecemplung blumbang barang. Anu nggo contoh tok ya Lur. Nggih niki hukuman merga telat ngene rawuh. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarunge, betul. Tapi Lurah Sarwono ora bisa berenang kecemplung blumbang. Gelagepan kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Lurah Sarwono lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Kue jawabannya wong cerdas. Pinter niku karena sinau, cerdas niku karena keadaan. Wong nek tes urip nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Nek si urip kayak apa maning nang daratan, meruban bekas keton biasa-biasa bae, ngasih jago nang daratan. Tapi enggak lawase menungso niki kan akan tenggelam. Tenggelamnya ora nang blumbang maning kayak Lurah Sarwono ora. Tenggelame niku nang jero kuburan, gelagepan ora ana sing nulungi. Lah ganjarane niku adalah berupa ban bekas, kaya dene pelampung. Ganjaran ini sing bakal nulungi kula panjenengan sedaya teng tengah-tengahe tenggelam nang gone jero kuburan. Mulane sing lagi numpuk-numpuk ganjaran ora sak cilik ngati. Nyonggone apik karo kae, ora ana balesane. Lah nyonggone gawe apik sing nggo ngapa? Ora sak cilik ngati mbek kayu sajem. Gelem sedesa disebut kabeh nang mumpuni. Ora sacilik ngati karena ngesuk ketika kulon jenengan lagi tenggelam gelagepan orang ana kancane ora ana sing nulungi adalah ban bekas. Dadi ki pengajian Isra Mi'raj judule dalam rangka ngarang jenengan. Dawa-dawa wau Pak Kyai Sodik anggen dawuh ngaos kok wulune ban bekas. Wis tekan ngoman jenengan ditangleti karo wong dalem, Bu ngaji karo mumpuni uli apa? Justru kula dinten niki karena ya mumpuni ya ceramah mandan santri ya isine ban bekas. Kula malah nitor wau pangandikane Pak Kyai Sodik. Ternyata Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'rajkan oleh Gusti Allah. Selain kangge nampi dawuh salat wonten sebab musababe. Mok jenengan wau ki panitia rung-rungokna ki mau ki.
Ketungkul foto wis miring gara-gara melumah barangan. Wanita-wanita majelis taklim Facebook Pro kayak gue pancen sing jarene miring nyong enggele kanan nyong enggele kiri lah dadakan anu kader nang sebelah kiri ora gelem njaluke nang kanan ana jare enggele sing apik madepe sebelah ngiri ana maning model kayak gue urung rungokna ge tak baleni wali wau ngendikane pakai sodik dados wau dipun jelasaken kali akhinal kiram bapak sodik pun tersiar kanthi masyhur Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'raj kan tentu nampi dawuh salat. Tapi ada sebab musabab ingkang lintune diantaranya biyen langit kali bumi lagi pasulayan. What is a pasulayan? Pasulayan is a padudonan. Padudonan ki cara kali benda apa? Apa? Encom-encoman. Encom-encoman. Ah ya. Nek daerah ngapake Tegal Brebes niku ngarani eng-engan. Ora wawuan. Nek cara kene encom-encoman. Kok bisa langit karo bumi nganti encom-encoman? Ternyata dimulai saking langit. Langit niku pamer nggone manggon nang dhuwur ngucap karo bumi kayak gini. Mi bumi jawabnya ngapa? Ora usah dijawab. Malah gone jawab ngapa nantang banget karo nyong. Mi bumi, rungok lagi nyong ngomong. Antara nyong karo sampean, kowe silewi mulia nyong. Bisane muliain sampean. Ya iyalah. Deleng ki nyong manggone nang dhuwur. Nek nang ngisor. Nyong manggone nang dur jelas secara derajat pangkat lebih mulia nyong manggone nang dhuwur. Wis manggone nang dhuwur kahanane nyong mulia. Kanane nyong indah srengenge manggone nang nggonku. Apa kowe kebangunan srengenge? Ora Sampai sebagian malaikat manggone nang nggonku. Aku kepanggonan bulan lintang jelas antara nyong karo sampean lebih mulia nyong mayan-mayan. Jadi tentu antara aku karo sampean derajat si unggul lan mulia nyong. Begitu ucape langit, akhirnya bumi jawab, ngit langit maksudnya. Ngit. Pancen bener sampean manggone nang dhuwur. Tapi mbok ya nek arep ngomong ki dipikir dhisik. Pada sampean manggone nang dhuwur, sampean kepanggonan srengenge bulan lintang sebagian para malaikat pun nglakoni tawaf nanggone langite sampean, tapi sampean pada manggon nang dhuwur urung mesti duwe apa sing tek duwe ki nang nyong. Nyong tak bumi manggone nang ngisor. Tapi ke Gunung Mame. Selamat kan nang dindi diundangi Pak Mame. Gunung Mame manggone nang nggonku. Segara manggone nang bumi. Apa kowe kepanggonan segara? Ora. Lagi segara ora mungkin manggone nang nggonmu. Angger segara manggone nang langit delat-delat tumplek. Lagi segara manggone nang nggonku kadang-kadang sering suratmi. Mbok diusap kabeh sajem Tugini Sartina Simani Suratmi. Berarti kan jenengan nggone ngaji fokus. Lagi segara manggone nang nggonku bedal-bedal tsunami. Apa maning manggone nang nggone sampean? Kuwi nembe gunung karo segarane urung isen-isene nggonku bumi. Ana tumbuhan ke kembang pating prentol banget iki. Manggone nang nggonku urung kewane. Anak kewan sing paling gede nganti paling cilik tengu manggone nang nggonku. Sampeyan ora ngerti tengu? Tengu kuwi sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Manggone nang nggonku. Jajal bayangna tengu kewan cilik ke semena. Cilacap ngerti tengu, tekan Kalibanda ngerti tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manaku manak. Nek manaku manak berarti tengune meteng.
Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Urip nang kelek. Lah nang kelek kok urip. Urip berarti tandane mangan, mangan berarti ambekan, ambekan berarti tandane urip, urip berarti kejata rezeki. Nganti teng urip nang kelek, kejata rezeki urip nang gone bumi. Ora ana tengu manggon nang langit. Ya ora krungu cerita nama malaikat tenguan ya langka. Tengu nganti tengu manggone nang nggonku. Nganti kabeh kewan-kewan sing paling cilik nganti paling gede manggone nang nggonku. Kuwi nembe kewane, urung menungsane. Sing kahanane ana sing ayu banget. Ana sing mancung, ana sing bu mancung, bu pesek, pokoke menungsa uripe nang nggone ngalam dunya ngan bumi kene. Kuwi nembe menungsane. Lah nyong ki pada manggone nang ngisor, sampean manggone nang dhuwur, ning sampean ora duwe apa sing tak duweni nang nyong. Nganti nyong ki bumi pada manggone nang ngisor, nanging menungsa sing paling utama sak ngalam jagat raya, kekasih Gusti Allah kene ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone nang nggonku. Bayangna menungsa sing paling utama sing alam jagat raya malah manggone nang ngisor. Sampeyan sing nang langit malah ra kepanggonan Kanjeng Nabi. Dipikir kowe. Mulane dadi wong kowe aja sombong. Dadi wong, dadi langit aja sombong. Setelah bumi mangsuli realita yang ada, akhirnya dina-dina langit mikir. Langit apa, Bu? Mikir. Nganti sewengi dek ora bisa turu karo deleng rangken. Rangken, ngertos rangken mboten jenengan? Siki ora ana omah rangkenan nggih Bu nggih. Paling omahe Mbah Kakung karo Mbah Putri. Lah langit kon deleng rangken. Ya iyalah di langit masih ada rangken. Ya di atas langit masih ada rangken. Rangkene ya kuwi langit. Jebule karo mikir langit. Iya ya. Nyomanggone nang dhuwur kahanane mulya, kok malah ra kepanggonan menungsa sing paling mulya. Malah Kanjeng Nabi manggone nang ngisor nang bumi. Akhirnya langit nangis. Langit apa, Bu? Nangis. Jenengan pernah meriksani langit nangis? Kaudan. Ya beda cerita. Sepokoknya langit nangis. Aku ya rong pernah weruh langit nangis kayak ngapa. Diriwayataken langit nangis, akhirnya nyuwun kali Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi minggah teng ayunan. Sampai langit niku ngrintih-rintih karo Gusti Allah. Mula sing akhire Kanjeng Nabi mlampahi Isra wal Mi'raj tentu kangge nampi dawuh salat. Yang kedua adalah supaya antara langit kali bumi ora pada beda. Wau sing dingendikaken kalian Pak Kyai Sodik niku tenggene riwayat syair kula dipun paringi pirsa kali gurune kula. Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi adu kamenangan nanging langit ora wani karo bumi merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Arep ditabrak ora ki genahe. Wis disawer ora pengertian. Ya Allah. Aja dibalik ora apa-apa. Yo selawatan dong maning. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik wa syabana wa ballighna ramadana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Dadi saking kisah langit karo bumi, ternyata wong ngangger sombong biasane malah kewalik-walik. Lan jenengan dinten niki mboten nonton rasa sombong. Soale napa lan jenengan kali kula sepuhan panjenengan. Lho kok jenengan kersa rawuh wonten mriki namung sekedar ngurungokna bocah cilik lagi belajar ngomong. Malah nyong sing latihan ceramah pakai sodik jurine. Berarti kan karena wong ngaji niku ngilangaken rasa sombong. Mula tanggene kitab Riyadhus Shalihin
biyen swarga karo neraka niku jebule pernah ngobrol. Ngobrol niku omong-omongan. Cara nggen kula Cilacap Kroya diarani dopokan. Cara kene sami mawon. Pada baik. Senenge madan-madani jenengan. Ternyata swarga karo neraka pernah dopokan. Dimulai dari neraka ngucap begini karo swarga. War-war swarga maksudnya. War-war. Tak kowe ngerti ya. Dan sepi banget ya. Bisane si sepi ki nyong neraka si kosong. Bisane si kosong nang apa neraka? Soale sing arep ngingseni nyong si pada urip nang alam dunya. Apa ya neraka? Hooh. Ora percaya takon ke karo wong kali benda. Bu. Assalamualaikum. Sampai belakang sana halo. Iya masih sadar. Masya Allah niku yang di Selempedan halo. Ya lo melas railok temen gue ngaji nang celak kobekan kayak gue. Ngapunten nggih Bu nggih jenengan sampai khusus lebut didamelaken panggung teng mriku. Matur nuwun panitia RT Gangsal, tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Matur nuwun sing keprok utange lunas kabeh. Lah kuwi sing amine banteran utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Jarang-jarang Bu ana jamaah malah tempat panggonan lungguhe niku nganti digawe kena panggung. Ya mung nang kali bendatrok. Luar biasa ngapunten sanget nggih Bu nggih sing teng wingking, sing namung mriksani layar, sekang aduan mriksani mumpuni mung keton dengil-dengil untune mumpuni. Ya malah-malah nggone ngaji nang mburi saestu nyun pangapunten kula makili RT Gangsal. Mudah-mudahan ikhlase panjenengan andadosaken berkah amal jariah panjenengan Allahumma. Amin. Bu, jenengan kersa purun manggon teng swarga? Purun. Manggon teng neraka purun? Mboten. Neraka krungu jenengan ngucap mboten, nerakane ngucap lenjeh. Kemaki temen wong kali benda. Ora gelem ngambah nyong ya, ora masalah pancen akeh wong jaim jaga image. Ora gelem manggoni nyong neraka ora masalah. Kena nyong akeh sing ngilari. Tapi kelakuane bae sing pada ngesuk tekane dina kiamat. Enteni nyong ke neraka mesti ana sing manggoni. Siapa sing manggoni nyong? Neraka nganti ngucap Bu. Isen-isene aku neraka yang pertama al-mutajabbirin. Saya ulang, neraka ngucap isen-isene aku neraka pertama al-mutajabbirin. Tulis jabirin. Pirin tukang deres. Baran pirin. Ngasto buku napa mboten? Ya Allah, kebiasaan. Sebelah mriki beto pulpen mboten? Ya Allah, lan gawane apa ngaji? Gone HP. Ya Allah, pancen jaman siki ora ana wong ora nyekel HP. Bayi lahir ben nyekele HP. Ninine mari ngalas besangune. Matang itu rumah panturu ya nyekele. Ora masalah pancen zamane. Ya mudah-mudahan HP jenengan sing pada manfaat. Nggone nyekel HP ampun sampai ndadosaken males ngibadah. Soalnya zaman seniki ngibadah nang HP jare lebih gampang. Gawe story nang WhatsApp jam 2:30 menit. Jam 2:30 menit pagi subuh. Zikir di tengah malam 2:30 menit. Ngibadah nang HP niki lebih gampang. Ngaji nang HP ya gampang. Keri ngersakaken Kiai sinten? Gus Baha, Gus Kausar, Gus Ikdam, Gus Yusuf Tegarejo Magelang, Mbah Ki Halwani Anawawi Berjan. Kari ngetik mawon asmane langsung muncul. Malah ngaji nang HP gampang, ora main dadak ngamplopi kiyaine. Ora booking 2 tahun setengah ya ora. Ngaji teng HP malah lebih gampang. Boleh, silakan ben HP-ne manfaat. Sing penting kalau sudah ngaji di HP jangan jur jenengan banding-bandingaken karo ustad kampung. Dumewis ngaji nang HP karo kiai-kiai dugdeng
Paling jenengan nyepelekna kiai kampung. Kabeh kiai niku sae, tapi kiai kampung ya jadi sepelekaken. Soalnya napa justru kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Kenapa kiai kampung tombak utama teng masyarakat? Kita ngerti dongane wudu merga kiai kampung. Ngerti turutan apalan karena kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah merga kiai kampung. Ngerti tertipe salat urutane wudu merga kiai kampung. Justru kiai kampung niku diwastani asyhadur ruh. Sekali berdoa doanya paling dekat karo Gusti Allah. Tak ulang malih lagi. Asyhadur ruh dongane kiai kampung niku paling caket karo Gusti Allah. Kenapa? Kiai kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih. Pamrih ustad kampung mucal ngaji namung setunggal. Masjide tetap ge salat jamaah. Yasinan muslimatan rutinan tetap istiqomah. Anak-anak di pedesaan, anak-anak kampung tetap ngaji nang TPQ nang madrasah. Kuwi tok tujuan pamrih kiai kampung. Tangletno niku kali pakai Sidik, pakai Rohman. Pakai Rohman ning kampung di pakai Rohman. Otong wingking mereka. Teng pundi pakai. Pakai Sidik, pakai Abu Sofyan, pundi pakai Abu Sofyan. Mereka piantunipun. Mboten pareng jenengan nyepelekaken kali ustad-ustad kampung. Karena kiai kampung tombak utama teng masyarakat. Mucal ngaji mboten nonton rasa pamrih. Mucal ngaos mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin mlebet TV, mboten kepingin derek lomba dai nang Indosiar. Tanglet niku kali pakai Sidik, pakai Abu Sofyan, pakai Rohman. Ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu orang duwe itu lagi ngenyek nyong. Justru kiai kampung sepisan orang rebutan tambang. Yang kedua menghindari hingar-bingarnya dunia, hidup dengan kesederhanaan. Niku sing marake ustad kampung asyhadur ruh. Sekali ndonga-ndongane caket karo Gusti Allah nganti kelase kayim utawi lebek. Kaum cara mriki kaum napa? Pak kaum Kayim nggih. Nah teng daerah Brebes, Tegal, Pemalang, Pantura nyebute lebek. Tenggene Temanggung, mara sepuh kula akhiral kiram Rama Kyai Haji Utsman Ridho. Ki cilik ireng merongos kae iki mantu kiai. Nang Temanggung Magelang nyebute Pak Kaum. Menawi mlayu maning maring Jawa Timur nyebute Pak Mudin. Cara kene Kayim. Ya padha karo Cilacap. Sekelas kayim pun ya ora pareng disepelekaken walaupun tenggene aparatur pemerintah desa. Tenggene aparat pemerintahan desa. Ternyata lebih derajate dhuwur Pak Lurah ketimbang Pak Kayim. Ning Kayimnya aja disepelekna. Karena Kayim minimal pernah nyantri. Kayim minimal pernah mondok. Kayim minimal pernah ngaji karo Pak Kiai. Jajal angger Kiai Kayim ora pernah ngaji, ora pernah mondok. Bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepri jajal. Melas. Lah nek ditongakaken nggih Bu nggih. Kiai-kiai kita, guru-guru kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah. Ngilmune ingkang istiqomah. Kula panjang sedaya keluberan berkah. Saged bejo mulya donya akhirat Allahumma. Mulane sing ora ngasta buku pulpen ora masalah. Kula mboten mucal panjenengan niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata neraka ngucap ngesuk tekane dina kiamat aku ana sing manggoni. Sapa sing manggoni aku? Keterangan teng kitab Riyadhus Shalihin. Pertama, al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Rekeningnya garing, dompetnya kering, tapi senengnya healing. Duitnya pas-pasan, tapi memaksakan diri untuk seneng plesir-plesiran. Ana wong kene kayak gue? Ana wong kene kayak gue? Tahu sebungkus regane 5.000, tapi ngenyangi 1.500. Ya termasuk al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Berase kisat, jatah belanja tersendat, anak istri nggak kerawat,
tapi rokoke ra tau telat. Ana wong kene kayak gue mangkat wonge. Wonge mangkat. Kupluke warna apa? Engger kayak gitu Lurah Sarwono ora selamat ora ya. Kupluke Pak Lurah nggih ireng. Al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak, gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Sampai-sampai Bu, orang yang memaksakan kehendak nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana mau kene kayak gue? Akeh. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Warna coklat. Sepisan maning kerudungnya warna apa? Coklat. Ya. Kan warna coklat tuh nyongtok ya kan ya. Mandan perasaannya ora enak soalnya. Dadi anggere wong memaksakan kehendak biasanya kerudungnya warna coklat, klambine warna coklat. Sing kena wonge jagung apa ngadeg? Baru kali ini. Anak pengajian jan punya ini nggo tumbal. Untungnya wonge ra tersinggungan. Jajan nek nyon tersinggungan mikir tegletak nang tertinggal bali. Wong amplop wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Isen-isene aku neraka al-mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak. Yang kedua, isen-isene aku neraka al-mutakabbirin, wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh. Sapa niku wong sombong? Wong sombong niku adalah wong sing menolak kebenaran. Kenapa wong sombong dadi isen-isene neraka? Karena ternyata setiap urusan perkara dosa niku dimulai dari sifat sombong. Wong judi, wong selot, gentol lodong, wis gentong ketambahan lodong, lah lodong tenanan kowe Bu ya Allah. Dina-dina nang pos kamling nyeklek kitab Toret sing ditata karo digeret. Dela-dela monine teplek. Kowe kasut. Teplek. Kowe bedor. Teplek kowe kenci. Teplek siji meneh kowe cingik. Apal kiai dilawan. Jenenge kiai ya kudu pinter cerita. Ora pinter cerita ora payu. Wong judi niku dimulai dari sifat sombong ayem-ayem mati. Alah. Sike si urung beruntung esuk maning nggih. Kadarese anak gelangi bojone iki. Kalah maning, ora apa salah. Esana motor iki nang omah. Ternyata perilaku kecanduan sing jenenge judi niku dimulai dari sifat sombong ngayem-ayem mati. Yang kedua, termasuk sombong niku dadi perkara dosa. Wong ora gelem salat niku dimulai saking sifat sombong. Alah, semboyang-semboyangan temen ngasih sehat berkas terengginas akas berkualitas kayak kon semboyang. Ora samawi ngambang-ngambang masjid, wong ngambang masjid wong sing mambu lemah. Wong isi sehat sinem ya makarya usaha wayahe kerja. Wong ora gelem nglakoni salat dimulai dari sifat sombong. Ya maaf. Jenengan salat Gusti Allah mboten untung, jenengan ora salat Gusti Allah nggih mboten rugi. Tapi salat niku dudu masalah untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku adalah bukti penghambaan diri karena kita menungsa makhluknya Gusti Allah ya butuh karo Gusti. Butuh karo Gusti Allah. Ibaratnya kados niki, jenengan gone dadi wong tua. Nungsang jempalit direwangi sirah kanggo sikil-sikil kanggo srameme geger adus keringet banting tulang setengah mati. Agi meteng etok bedinteni kapan metune. Dorong wis babar metu sampai-sampai biayane sakake minimal babaran normal kudunya kredit 5 juta apa maning sing sesar 23.500.000 ketambahan setengah 50. Sing sesar bareng wis babaran danane moprol malih kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabihi wa yukhlaq wa yusamma. Bareng lahir be dijenengi biaya maning urung kekae
bayi wadon wedhuse setung. Yang direwangi. Pacar jawab nggaltok bepelit. Ulang. Jenengan jawab ya. Kayak gue passwordnya baleni maning. Ulang. Wong tua Pak Bu, pancen anak yang ngucap lah siapa sing jaluk dilairna, nyong kono jaluk dilairna. Ning kan wong tua tanggung jawab dunia akhirat. Jangankan masalah rezekine, jangankan masalah nafkahnya, sampai hanya sekedar memberi nama. Cari kitab Riyadhus Shalihin, hadis sahih saking Kanjeng Nabi, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Jebule bin-binti kurang mungkin ketinggalan, kecuali anak di luar nikah. Bin-binti ini orang milu ramane. Maaf ya, mandan kasar niki. Bukan klosok suci niku mboten agawe ngerti jaga anak lanang, jaga anak wadon jaman siki angel, Bu. Nggih mboten? Lagi kon ngaji be kadang-kadang gelem muncul. Apa maning seorang ngaji? Ya ora bakal itu gini. Lenggeh, hanya memberi nama saja, tanggung jawab nganti akhirat. Lah apa maning bareng lahir ya diparingi asma ingkang saya diakikoh, angger bayi wadon wedhuse setung, bayi lanang wedhuse kal. Anak jaluk apa be dituruti, jangankan jaluk wong mriyang be male wong tuane ngucap. Aja gue sing mriyang, pedik piye bae ke sing mriyang. Weh anak-anane wong tua, nanti wong tua ngertos jenenge wong tua duwe anak tanggung jawab sepirang-pirang. Lah wong tua nggone nungsang jempalit nggo gedhekna anak, nyekolahna anak tanggung jawab atas nama anak. Kok anak bareng diundangi karo wong tua pisan pindho nganti tekan ping 5 ra gelem semaur, ora gelem merek. Nang gelem merek ngisine mung jaluk. Kira-kira jenengan nggone dadi wong tua rasane kesuh apa jengkel? Jengkel apa kesuh? Ya kesuh ya jengkel, tak ulangi maning nggih sepisan maning. Dadi tukang deres dilakoni, dadi tukang matung, tukang tandur ndawut nganti nampingi galengan be dilakoni embret. Gue ngapa? Gue nyukupi penjalukane anak. Sekolah di sekolah nang ngaji ya dibiayani. Nggih mboten, Bu? Mangkat sekolah ketagrak-ketegrek numpak pit isin karo kancane njaluk ditukana motor. Wong tuane nggone tuku motor dipilalai motore simuni dit motore sikri pit dilakoni. Gue nyukupi penjalukane anak. Lah giliran wong tua manggil ngundang nimbali anak ping pisan pindho ping telu ping pat nganti tekan ping 5 kok ora gelem semaur, boro-boro merek. Temandang merek isine mung jaluk. Kira-kira jenengan gone dadi wong tua rasane nek apa mbededeg? Mbededeg apa nek? Ya kesu ya jengkel, yang mbededeg ya nek rasane kepingin ya jadi tekek Bu melas. Nek jenengan kok ditekek. Niku wong tua karo putrane sami antara menungsa karo Gusti Allah. Gusti Allah ora mawi dijaluki, Gusti Allah maringi. Apa jenengan jaluk rambut karo Gusti Allah? Ora. Orang jaluk rambut tukul rambut. Jenengan nek lagi wudu monggo ngraosaken isine wajah, kok bisa ya? Gusti Allah ngersakaken kita menungsa tukule rambut gue Bu nang wajah. Kok ana batese? Ora sawak badan tukul rambut kabeh. Kok tukule nggon-nggonan. Ayo dipikir bareng-bareng ke. Sepele pancen sepele. Ning orang jaluk Gusti Allah maringi menungsa niki tukul rambut, sirah tukul rambut, batuk rambut, ngisor batuk tukul rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukul rambut, ngisor alis meripat tukul rambut namanya idep, ngisor meripat irung boten tukul rambut, ning isor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukul rambut, ning sasur tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot, ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal nek sawak badan tukul rambut kabeh. Bingung di menungsan dikethek. Orang jaluk nih Gusti Allah maringi alisen jenengan.
Apik, Bu. Kok mawi panggonane jumlahe kalih. Bentuke turon. Jajal angger alis jumlahe siji ngadeg-gejet nang tengah bathuk. Kayak makhluk luar angkasa wagun jenengan. Ngisor alis meripat. Kono ireng ana putih jajal angger putih kabeh. Bali pengajian mendelik nang pekarangan bubar kabeh kancane, Bu. Ana ireng ana putih bisa keyip-keyip karepe dhewek. Ora mau dadaknya klek saklar. Ora majek ora bayar keyip-keyip karepe dhewek. Iso meripat irung ana sing mancung ana sing pesek. Bu mancung bu pesek pokoke irung madepe ngisor. Jajal angger madhep dhuwur lah. Musim udan banjir irunge. Mulane irung bolongane kalih. Jajal angger irung bolongane mung siji sekali pilek mampet cepet mati. Lah kowe guyu keton ayu. Nang apa jenengan guyu keton ayu? Maaf ya, lati dhuwur karo lati ngisor, lambe dhuwur lambe ngisor bentuke turon. Jajal angger lambe bentuke ngadeg jagake jabang bayi kaya lawang. Lawang ya Allah lagi centik Driji pak orang jaluk 5. Gusti Allah maringi 5 nggih. Jenenge beda-beda, tugasnya dewek-dewek, jempol nunjukna barang sing apik, jari telunjuk nunjukna barang sing bagus, jari tengah dhuwur dewek nggih, nggo pembeda jari kanan kiri ben ora wagu. Jari saking manise tinggoni ali-ali. Nggih, cilik dewek ning paling gede manfaate nggo ngapa? Udik kupil. Apa? Oh, piti kan jenengan arep memeti. Sing kon tilik kiye ya Allah, Gusti Pangeran ya Allah. Kuwi nembe cerita 0,05% saking awake menungsa. Nembe awake, Bu. Urung sel darah, urung kerangka otak. Kok bisa kula panjang sedaya Bu niki tangan bisa ditekuk, bisa lenceng. Kan jangan lenceng terus ya Allah. Orang jaluk diparingi karo Gusti Allah. Lah Gusti Allah kurang donatur apa? Mulane pantes ana bahasa selain donatur dilarang ngatur. Lah Gusti Allah kurang donatur apa? Kok diperintah salat ora gelem? Gusti Allah kurang donatur apa? Menungso kon karing ibadah sedina sawengi 5 wektu kok pada ora gelem nglakoni. Mulane Gusti Allah ora mawi dijaluki mohon maringi. Gusti Allah manggil menungsa lewat adzan pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5. Kok menungsane ora gelem semaur, ora gelem merek maring masjid, ora gelem lakoni salat, kira-kira Gusti Allah kesuh apa jengkel? Jengkel apa kesuh? Dan jenengan secara logika mun bisa jawab ngertos. Mulane jenenge peringatan Isra wal Mi'raj adalah ulang tahune salat. Sepisan maning jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat ya Gusti Allah ora rugi. Ning dudu masalah salat niku untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku adalah kita menungsa sing butuh karo Gusti. Mulane nek ana wong ora gelem nglakoni salat, boro-boro nglakoni salat, wong setahun sepisan nggone salat Ngidul Fitri. Salat Jumat yarang-arang seminggu sepisan. Ya iyalah. Ya sepisan-pisane tok kowe Ngidul Fitri tok liyane ora mangkat maning. Jebule ternyata wong ora gelem lakoni salat adalah perkara urusan dosa karena dimulai dari sifat sombong. Malih wong ora gelem manggon nang swarga tapi manggone kepingine nang neraka. Gara-garane napa? Durhaka karo wong tua niku dimulai dari sifat sombong. Merasa bahwa dirinya adalah versi terbaik dari orang tuanya. Lebih nom, lebih luas pengalamane. Tapi ngapunten, mbok paribasane anak ngilmune sundu langit. Gantengnya kayak Gatot Kaca, gede lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, kumisnya jelabet kayak tambal dadung sapi. Sikut kayak petel. Garasnya sikil kayak bantalan ril sepur. Senajan ngilmune sundu langit kok nganti wani gentak karo wong tua, malaikat Jibril ngucap ora pantes nanggo nang swarga. Malaikat Jibril sing ngendikaken. Mulane ngapunten ingkang kathah wong tua gedhekna anak ora ngarep-arep bandane. Monggo tanglet kali sing sepuh-sepuh. Tiang sepuh gedhekna anak ora ngarep-arep derajat pangkate. Wong bareng semakin tua lebih sadar jebule bareng wis anak digedhekna pada bojo rumah tangganan dewek-dewek mung klontang-klantung rantang runtung wong loro nang omah Mbah Kakung karo Mbah Putri tok.
Ternyata terbukti wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi terkadang anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele wong kali benda. Mulane maaf ya. Sing diarep-arep wong tua weru anak sehat tok birasane seneng. Nggih mboten, Bu? Lewi-lewi ngesuk nek ditinggal karo wong tua. Semakin tua kita niku malah semakin sadar. Gari nunggu waktu ke kapan. Arep bojone nyong disit apa nyong disit. Mesti kados niku. Akhire bareng wis tua, weru anak guyub rukun, ditinggal sedo ngenjing, iman takwane kuat. Rasane pun seneng. Boro-boro lah ngenteni derajat pangkat utawi bandane anak. Wong Idul Fitri anak kumpul tok be seneng. Bocah 7 kumpul kabeh sing barep awe 2.500.000. Anu biyunge ke alhamdulillah gajian wulan wingi wis nggo nyukupi kabeh kebutuhan keluargane nyong. Lah ke gajian ke nyong wis pamit karo bojo wadon. Aku arep maringi karo biyunge. Niki ditampi nggih Yung 2.500.000 ngana mbok arep nggo tuku kinang. Mbak Putri seneng banget karo langsung ngucap ya halo ya Rahman. Ora nyangka ya halo. Asane seneng temen kaya ya halo. Duwe anak kok pada pengerten ya rimang 2.500.000 kon nggo tuku kinang. Uliye 2 truk setengah ya laparan doer ke lambe ya. Ya matur nuwun ya bocah kapada kabeh. Muga-muga ke 2.500.000. Nggawa berkah nggo anak turunanmu kabeh Allahumma. Allahumma. Nah, kaya gue wong tuan jo ngadiamini. Kena maju dina kaya gaya halo. Ngajak sedela dengkule kenceng kempole manteng ya. Mulane ilang bocah pada guyub rukun lah ade sedeng. Apa maning ke nampani 2.500.000 ya. Makene anake 7 maringi 2 jutaan dadi ibadah total 14.500.000. Alhamdulillah. Karo nyekel duit 14.500.000 Mbak Putri nangis nang pojokan omah. Takoni nang Mbah Kakung. Biyung anu nangis nang apa jane? Ngene lah, gendo-gendo rasa karo nyong. Nyekel duit kok ditangisi. Anu nang apa ngene cerita karo nyong. Ora nang apa-ngapa lah ramane. Nyong lagi ngucap syukur alhamdulillah. Bocah 7 kawe 2 jutaan. Kenyong nyekel 14.500.000 kakine. Mulane nyong lagi nelang sana ngapa mien gone gawe mung 7. Cacaleg mien gone gawe 15. Berarti kan saben badat 35 juta kakine. Ya yo apa saiki gawe maning apa ya? Kakine semaur kepri arep gawe maning wong kok wis melengkung kaya kowe kon gawe maning. Ya halo. Maaf ya Bu ya, itu cuma cerita khayalan. Cerita napa? Khayalan boro-boro bocah 2.500.000. Ya pada kumpul alhamdulillah. Yang nyangon-nyangoni Mbak Kakung alhamdulillah mukena karo sarung alhamdulillah. Yang ngamplopi barang isi 200.000 ya ludung. Ngertos bahasa ludung mboten mriki. Ludung ya tenggun lah kayak gue Bu. Tenggun cara kene apa? Ngerti tenggun apa? Ya mendingan lah kayak gue Bu alhamdulillah tenggun. Ludung maringi amplop isine 200.000 alhamdulillah. Mene nyangoni Mbak Kakung 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran bocah balik maring perantauan ya Mbak Kakung nyangoni putune 50 judulnya balik modal. Giliran bocah balik maring perantauan kebangetan gedang mentah
digawa anak rambil, digawa katok bodol, digawa beras sekintal, tiga ayam seuduk-uduke dicangking. Mbak Putri nangis mani nang pojokan omah. Takori nang kakine, "Biyung jan kowe kepriwe ya? Bocah kumpul ya ditangisi, balik ya nangis. Jajal ke mumpung bocah kira pada nang omah, kandah karo nyong anu nang apa. Ora nang apa-ngapa lah kakine. Nyamung lagi ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggat." Anak-anakane wong tua kowe. Mbok anak pinter kaya ngapa, akeh kaya ngapa ngesuk nek wis wayahe titi masane rumah tangganan kabeh. Nang omahmu wong sekeloron tok, Bu. Tinggallah niku sing diwastani berumah tangga yang sebenarnya kantun suami karo istri. Mulane suami istri ben dadi penduduk swarga, ora dadi penduduk neraka. Ora usah mawi sombong-sombongan lah. Engkadar wis ngerti jeroane lan kekurangane kabeh. Nggih napa mboten, Bu? Ora usah mikiri Inara Rusli, ora usah. Ora usah mikiri Inara. Ora usah mikiri Jule, ora usah. Napa jenenge wong suami istri gue wayahe andap asor, rendah hati, saling memahami, apa maning majuning zaman, majuning umur tua. Soale suami istri angger pada sombonge, ya ora mungkin gone rumah tangganan bisa nganti tekan swargane Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi niku sampai suami istri ben kon andap asor tenggene kitab namanya Jam'us Shahir dijelasaken tenggene hadis sahih, Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab ben cepet sugih niku ghuslul ina, seneng asah-asah gerabah. Ngumbahi piring cara kene napa, Bu? Ngumbahi piring asah-asah. Ghuslul ina asah-asah gerabah, wa taharul fana nyapu serambi rumah, yurisani ghina niku menyebabkan cepat sugih. Saya punya pikiran liar. Pikiran liare kula ngeten, menawi Kanjeng Nabi kok tesi sugeng jumeneng teng alam dunya dugi sakniki. Kok Kanjeng Nabi dawuh begitu kaya-kayane. Kanjeng Nabi pun kena nyinyire wanita-wanita majelis taklim TikTok. Ibu-ibu jamiah Facebook Pro mesti kena nyinyir. Lho ben cepet suki kok kon asah-asah. Ben cepet suki kok kon nyapu serambi rumah, padahal Kanjeng Nabi lagi junjung marwah wong wadon. Jauh sebelum zaman saniki viral dengan bahasa saya tidak mau punya suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Wong lanang sing ketika dadi suami ngrasane dadi raja. Nang omah kepingine dilayani. Saking ngakune dheweke dadi raja kepingine dilayani, wegah, enggan, emoh ngemek pegaweane ngomah. Niku jenenge patriarki. Tapi jauh sebelum para TikTokers ngucap patriarki, Kanjeng Nabi sudah junjung marwai wong wadon dengan hadis ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Ben cepet sugih kona sasa grabah karo nyapu serambi rumah. Lah konsep bersuami istri berarti kan berumah tangga sing kepingin sugih ora mung istri tok. Sing kepingin sugih mesti suami, seanak keturunane dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Berarti nek kepingin sugih, asa-asa grabah karo nyapu serambi rumah aja mung wong wadon tok. Ora diperintah keprok-keprok dewek lho. Bapak-bapak batin wah KRT 5 salah ngundang kiai. Maaf ya, saya dari partai perwadonan memang. Maaf ya, kepingin sugih ora mung istri tok. Lah, tapi tenggene Pulau Jawa, jauh kawit biyen, kita memang rada salah. Teng Pulau Jawa niku rata-rata, Bu, sing apa-apa ketemu dewek malah wong wadon. Kawit isuk nganti isuk maning dina-dina pegawean tok. Bareng-bareng tok ora bae Banyumas kon bae tok. Kawit mapan turu nganti turu maning dina-dina pegawean
Aja gugupen tekan ngisor durung tak tok. Kawit urusan dapur, sumur, nanti tekan kasur. Isine gaweane wong wadon tok, nggih mboten, Bu? Umbah-umbah wong wadon asah-asah, wong wadon masak. Dandani panci borot. Anu meteng sing babaran nyusoni anak mertua. Maaf ya, ini bukan vulgar. Dudu lagi cerita jorok ya ora. Niki realita. Kawit dapur, sumur, nganti urusan kasur, isine ketemne wong wadon. Betul, Bu? Besi ditambahi maning wong wadon dina-dina nyekel pegawaian omah. Wedhuse ngak-ngek nuni bebek meramban kok wong wadon. Nggih mboten? Nyong yakin ke daerah Cibarang, apa maning Purwojati, Jati Lewangan ae siake wong wadon pada gelem ngarit ramban. Kene mbuh Asiana gelem rambon apa ora? Asiana. Jajal ngacung tukang ramban. Langka. Lah kula niki pada karo jenengan punya mau salaman karo ibu-ibu kene mak kerasake salaman karo parut. Ya matun ya tandur ngurusi pegawene omah isine wong wadon, betul, Bu? Sekali-kali lapak nek bapak-bapak kok kirane nyekel pegawene wong wadon rada ora bisa karena jarang teng dalem karena golet nafkah, golet maisha, mboten masalah. Tapi wong wadon dimulyakna, kon disenengna lah setitik. Tukokna skincare. Tukang matun ya ora skincarean ya, Bu ya. Ora nempel. Blobor kabeh malah skincare man-eman. Entek deleng pancen ya jarang sing skincarean nggih Sartina, Bu Sajem jarang skincarean. Sekali-kali jenengan make tekang dalem ngucap, "Pak, kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin." Betul, Bu? Umpamane bapake ora bisa nyekel pegawaian omah, wong wadon diseneng napa? Ora bisa ditukokna skincare, digamaring salon. Utus salon sound system. Jadi salon horek kuwi jenenge lebrebegen, salon kecantikan. Wong wadon juga ada waktu me time untuk rumat awake dhewe, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Ya iyalah kayak mobil. Mobil setahun dah diservis biar rodane mengsol. Wong wadon babaran ping pita para mengsol. Ora sama ado-ado wong wadon ada me time kon maring salon, bapake bali sekang pegawean. Kok gawakna bakso sebungkus berasane wong wadon seneng banget. Nggih Bu nggih? Lewi-lewi diajak maring Alfamart. Nek deleng wong lanang kene iki jan ora mungkin gawa wong wadon ning salon ora mungkin. Tukang deres. Tukang kuli batu, tukang kuli panggul, nek ora mungkin gawa maring salon ya ora apa-apa, Pak. Tapi ben jenengan kula paringi resep supaya duwe wong wadon rezekine berkah lan nyenengna wong wadon. Sekali-kali Pak istrine diajak maring toko emas. Diajak maring endi, Bu? Sepisan maning maring endi, Bu? Makin bengi nggone ceramah jan mumpuni marah-marahi. Niki Pak kula paringi pirsa, wong wadon nggih Pak. Sing jenenge tiang estri ditukokna emas. Sing seneng ora mung wong wadon tok, malah sing bangga kudune wong lanang. Kenapa? Wong wadon ditukokna emas niku investasi, Pak. Ya mbok arep go pamer mbok ora urusane dheweke karo Gusti Allah. Investasi mbok kana kebutuhan dadak, bocah sekolah, kuliah, mondok. Jeneng duwe gelang nggo simpenan, bisa nggo nutup disit. Nggih mboten, Bu? Wong wadon disenengna ditukokna emas. Kenapa? Karena wong wadon niku paling seneng karo keindahan dan wong wadon paling saged untuk pengorbanan. Kenapa? Jangankan gelang kalunge sing wis ditukokna wingi nembe bae badang Idul Fitri wingi. Wong cincin pas mahar khitbah lamaran siji-sijine til be gelem kontal disit maring toko emas nggo nutup usahane sing lanang. Nggih mboten, Bu? Ki lek tepuk tangan pas kowe. Nanti dipilalai cincin lamaran, cincin khitbah, didol disit digadekna. Sing penting suamine tetep pantes gagah nang ngarepe mertuane. Nggih mboten, Bu?
Weh, aran-anane wong wadon, mulane gari bapake menservis wong wadon. Diajak maring toko emas. Maring endi, Bu? Nang kana bapake ngucap karo ibune, "Ayang Embeb." Oh, ana bahasa sing lebih romantis ketimbang Ayang Embeb. Biyunge bocah. Lebih romantis ketimbang Ayang Embeb kowe. Biyunge bocah ngono milih. Arep anting-anting apa suweng? Ya beda anting-anting karo suweng ngarang. Arep anting-anting giwang apa suweng? Arep ali-ali seprentol-prentol yang ngono. Apa arep gelang ora ketang selamat-lamat ke gulune dikalungi, Bu. Insyaallah Pak wong wadon seneng banget kowe. Tekan ngomah insyaallah kowe wong wadon langsung udar-udar. Udar sandal. Ngaji pikiran yang anak-anak. Hanya sekedar seperti itu saja, tapi bener-bener wong lanang orang dume nanggone dadi wong lanang, wong wadon ya randume nanggone dadi wong wadon, akhirnya saling andap asor, menghilangkan rasa sombong nanggone atine suami, nanggone atine istri. Sebab penduduk neraka anu ki ngajene nganti jam 1 kan? Ya mung tak kondok nyong. Anu dadi anu isen-isene neraka al-mutajabbirin wong-wong sing memaksakan kehendak, yang kedua al-mutakabbirin wong-wong sing sombong. Akhirnya swarga nimpali ucapane neraka. Oh, kuwi isen-isenmu neraka. Oke, nyong ya arep cerita ngesuk nek teka dina kiamat nyong sorga ya ana sing ngingseni. Sapa sing ngingseni nyong? Minat du'afai, wong-wong du'afa. Siapa orang-orang yang du'afa? Jangankan menolong orang lain, memenuhi kebutuhan pribadinya saja harus dibantu oleh orang lain. Contohnya, maaf nggih, anak-anak sing autis, anak-anak yang keterbelakangan mental, anak-anak yang berkebutuhan khusus, niku disebut anak yang du'afa. Nek cara bahasa santri du'afa niku artine apes. Dadi ngapunten, mula anak-anak autis itu menyebut adalah anak surga. Mereka nggak mengklaim dirinya sendiri, tapi memang keterangan teng Riyadhus Shalihin suhargo ingkang langsung matur bahwa ternyata isen-isene swarga adalah du'afa, wong-wong apes. Yang kedua wa masakinihim, wong-wong sing miskin. Dan tentunya baik du'afa ataupun miskin, isen-isene swarga, kata swarga adalah fahum mutawaddi'una, wong-wong sing tawadhu, wong-wong sing andap asor manggone tenggone swarga. Sing akhirnya Syekh Abi Mansur di dalam kitab Riyadhus Shalihin niku nyaraih niku maknani saking pangandikane neraka karo surga. Kata Syekh Abi Mansur, al mutakabbir kal narojil, al mutawaddi'un kalbit. Napa maksudnya? Al mutakabbir kal narojil, ternyata wong sombong niku kaya dene narojil, kelapa utawi kerambil. Kerambil cara mriki napa? Sami kelapa. Tapi onten sing nyebut kerambil barang. Oh jarang. Nyebutnya kelapa. Ora kerambil. Oke. Ternyata oh ya kerambil ya kelapa. Mulane ditakon. Nang kene biasanya nyebutnya kelapa apa kerambil kayak Nini Sartinah. Kelapa. Al mutakabbir kal narojil, wong sombong gue kayak kelapa. Kenapa kok mau digambarakan kelapa karo Syabi Mansur? Kelapa gue nek pas lagi nang dhuwur nang wit, deleng sing ngisor gue asor kabeh derajate. Dia merasa paling bermanfaat, paling akeh kegunaane, paling gede gizi zate, vitamine, sampai sehingga dia pas nang dhuwur kerasane dheweke gue lebih mulia ketimbang sing liyane. Sehingga kelapa niku kelalen mung arep dadi santen, kelapa niku asor derajate. Bukti nyatane kelapa mung arep dadi santen asor derajate. Nang dhuwur ta iya sombong pamer. Tapi wong metik ngemet kelapa ora ana critane met kelapa dadak dandan disit kowe ora ana. Arep met kelapa dadak adus nganggo hand body. Rambut be dipometi nganggo sarung sing jutaan, kokone sing bermerek nganggo pecis be melipise pol. Ora ana critane wong ngemet kelapa dadak dandan disit, be diparfumi bareng ora ana. Justru wong met kelapa niku ngirasi rus bali sekang sawah gurung adus. Mung kathok koloran telanjang dadak keringet lecite luar biasa.
munggah ketapel maring tekan dhuwur karo nggawa bendot tekan nginggil langsung klapane panclas mak jeleng gedebuk tiba sing tiba klapane udu wonge bareng sing tiba klapane ora dialasi ora disemeki ora mawi dilaalasi apa-apa deblukna bae maring lemah deblukna gari diselumbat bar diselumbat gari dikeplak bar dikeplak gari dicukil bar dicukil gari diparut bar diparut gari di mau ngarep dadi santen kowe. Asor banget derajate aki nang dhuwur ta iya. Olah sombonge ora kemutan pas lagi nang ngisor, jebule pas arep dadi santen dadak dislumbat, dikeplak, dicukil, diperes. Kaya malah nguber ora. Bareng diperes dadi santen gari dimasak. Masakane dadi wis dadi sayuran santenan tamune rawuh Soebul Bait ngucap Pak monggo lan niki anggen kula masak dipun cicip rumiyin jan kula nggone masak sedina sewengi ora merem monggo lan niki dicicip kula nganggen masak tamune ngucap ngapunten nggih kula jan lagi ngilari santenan kena domong angger bar mangan santenan yang cenglek kenceng tensine langsung dhuwur kolesterolnya munggah dadi ngapurane nyora mangan santenan tak mangan sing liyane bae ya lungune masak nganti dislumbat nanti keplak dicukil diperes kok malah gari dilari kowe resikone dadi wong sombong aki nang dhuwur ra kemutan kelalen wong sombong ke kwalik-kwalik kaya dene langit mau nggone sombong karo bumi kwalik malah dadi iri mulane angger wong sombong niku kaya kelapa. Tapi Syabi Mansur juga ngendikaaken al mutawadhi'un kalbit. Lah wong andap asor wong tawadhu niku kaya dene semangka. Semangka niku wong sing ngelesah. Uripe nang ladang gelem kudanan, gelem kepanasan. Justru semangka semakin kepanasan semakin manis rasane. Sampai semangka dia orang yang sadar diri, tahu posisi. Kenapa? Semangka kowe wite mung senyari, oyote mung serambut. Maka sing akhire walaupun dheweke duwe woh gedene ngungkuli kelapa, semangka ra gelem sombong. Nek semangka sombong arep pamer karo kelapa, kudune semangka tukule maring dhuwur. Karo pamer maring kerambil, gembil kerambil. Deleng nyong. Nyong oyote serambut, wite senyari. Ning woe gedene ngungkuli kowe kudune semangka sombong tukle maring dhuwur tapi semangka mikir sadar diri sadar posisi kalau semangka wite senyari oyote serambut kok tukle maring dhuwur ngalamat semplak akhirnya semangka karena hidupnya biasa rekasa walaupun pun sukses woe gedene ngungkuli kelapa tetap nglesah rendah hati akhirnya semangka tukule merambat mboten merayap nek merayap nemplok maring tanduran isine merugikan orang lain merugikan tanduran sing liyane akhire semangka hidupnya merambat nanggone ngisor nglesah bareng semangkane wis mateng wis tua dipet tekan dalem arep diplekeh ben dadak dikumbah dhisit minimal semangkane dilap mulyane ra patut bareng kageke disemeki semangkane pesone arep dienggo pe diasah dhisit malah bingunge ngucap dikumbah dhisit kowe mau nembe nggo ngracang brambang karo lombok akhirnya dikumbah dhisit gari dilap bareng semangkane diplekeh lah gedene karo dawane pe kudu padha karo sing liyane dipundhutna piring cantik semangkane dijejer rapi karo wis dijejer rapi manggone nang piring cantik disukna nang meja ngarep dhewek tamune rawuh di ngendikane karo Soebul Bait monggo lah Pak niki semangkane dicicip rumiyin bareng tamune ndar semangka langsung segere langkah sing ngilari kuwi lah jenenge wong andap asor mesti walaupun rekasan nang awal ngasor bukan berarti asor ngalah dudu berarti kalah malah bakal mulia derajate baik tenggene ngarsane Gusti Allah utawi makhluk-makhluke Gusti Allah nang langit. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam
setengah sanga. Setengah sanga waktu Indonesia kali benda. Dados nang kali benda jame mundur. Kali benda pinter ngene ngapusi. Nyemuga jam sanga kon siki setengah sanga. Alhamdulillah ternyata jam setengah 11 pas guys. Oh kan kalau munggah jam sanga kurang 5 menit dan niki wis jam setengah 11 berarti pun cukup nggih? Dereng cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup nanggap dewek iku kok repot jenengan. Lo matur kali ketua panitia, Pak Panitia. Kalau minggah jam pinten, insyaallah Mbak sesuai schedule. Oh nggih, matur nuwun sangat. Niki ngapunten Pak Yeswadik. Panitia hari ini Masya Allah sakit kangge percontohan pundi-pundi. Matur nuwun Pak Yeswadik kersa hadir kanthi gasik. Apik banget kalimatnya bersajak Yeswadik rawe gasik. Lurah Sarwono tekane jam semono. Lurai maning jan ora kepenak dadine lah. Maafkan aku ya Lur ya. Ora kepenak banget njang, tapi matur nuwun lho Pak Lurah. Saya pirsa Pak Lurah pasti agendanya juga banyak, apalagi bulan Rajab begini. Pak Babin Kamtibmas pun demikian. Matur nuwun sangat lan hari ini RT 5 Bu tidak hanya disiplin tapi beliau-beliau niki sangat menghormati ada NU dan ada Muhammadiyah niki lasing marakaken RT 5 saged kangge percontohan. Tepuk tangan dulu kangge RT Gangsal RW setunggal. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kula panjang sedaya tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang umur ingkang manfaat ingkang barokah. RT Gangsal dados masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yusra kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun jengarumin kula tak nderek ngalah barokah tabarukan kalian para masyayikh. Kula mboten wantun mimpin doa. Terus ngapunten ingkang kata Pak Yeswadik. Pak Yeswadik. Pak Kiai Rahman, Pak Kiai Abu Sofyan, anjay. Kagem amberkahi doa yai kula dereng wantun mimpin doa. Amargi dalem namung sak derma santri tak nderek ngalah barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kali Benda. Ampun kesra kondur Ibu, niki ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Simpun kondur ngucap lara papa yang bali di setan Nuranda kayak gejerene. Ampun kondur mini Ibu, sareng-sareng derek tabarukan ngalah barokah doa ingkang samakit dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Swadik Makmun kagem derek amberkahi. Saking kala saestu matur nuwun sangat Pak Yai, Mbah Yai ingkang sedaya kersa hadir rawuh amberkahi pengasan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun secara pribadi lan sedaya keluarga besar masyarakat wonten ing tlatah Kali Benda matur nuwun. Sabibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodolir kali saking sambi kula menapa lan saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten nginggil Yai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma tub 'alaina qabla al maut warhamna 'indal maut wa la tu'adzibna ba'dal maut ya khaliqal maut wa ya sami'as saut. Ihfadna minal afat wal ahad wal uqubati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban ballighna Ramadana wa hasil maqasidana wa fil lana dhunubana wa fil lana dhunubana wa fil lana dhunubana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar.
bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.